Assalamualaikum dulur-dulur, monggo nguri-nguri budaya Jawi, nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Kamis tanggal 11 April 2025. Cikal bakal channel ten Desa Kedung Jambal, Tawangsari, Sukoharjo. Cikal bakal channel badhe sowan Eyang Setiawati kang wonten ten Bukit Pendem, Kedung Jambal, Tawangsari, Sukoharjo. Apabila dulur-dulur dereng perso makomipun Eyang Setiawati, kula caosi perso, monggo. Niki dalan. Mburi nika persawahan nika. Menika bukitipun, Bukit Pendem. Nika nggih dalan nika. Bila dulur-dulur badhe sowan Eyang Setiawati saged dipadosi alamat Google Map makam Mbah Setiawati. Mengke sejarahipun Eyang Setiawati kula paringke deskripsi. Niki pun sonten jam gangsal. Makomipun ten inggil. Dek wau kula sampun suluk salam kalih ndonga nyuwun edi pangestunan restu dumateng para sesepuh. Niki kula paringi perso sekitaripun nika arena persawahan. Wit jati tesih alit. Kula ndek wau sampun suluk nyuwun edi pangestunan restu dumateng para sesepuh. Ten dalem peteng ndek wau niki kula paringi sorot mengke. Nah menika makomipun Eyang Setiawati. Mbah Setiawati. Niki enten watu yoni wah niku enten jirat dian jirat makam niku malah. Jirat kalih tangguh nisan. Mengaten dulur-dulur informasi saking cikal bakal channel. Dinten Kamis 11 April 2025. Nggih punika sowan ten Kedung Jambal,
Tawangsari Sukoharjo. Niki pon surup. Mbok pilih konten cikal bakal channel bermanfaat saking dulur-dulur, saged di subscribe, di like kali di share mengaten dulur-dulur. Mbok menawi dulur-dulur badhe paring nopo ke komentar masukan saged di WA nopo saged ten kolom komentar mengaten dulur-dulur matur nuwun.